Wilujeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mimin Yangku. Iya ayah kok Mimin Yangku. Nggih, wilujeng dalu Mbak Apri Mimin. Nggih. Kang Mas. Waduh. Aku di Kang Mas. Kula niku nek ten mriki niku malah kaya ya bombong nih nggih ajeng napa ewoh ya ing pambudi lho. Lho lha apa ta Lek? Lenggah para pakar-pakar. Leres. Seniman hebat. Dadi aku paribasan coro saupamane lho. Ning kene dadi kok ya mongkok nih ya kaya grantes rasaku. Apa patut apa malah rang greget-gregeti pakeliran ngono lho. Mbak Mimin. Iki zamane zaman Gen Alpha. Nggih Gen Alpha. Ora ana kok tegese ndewek-ndewekke karakter ki ora ana. Ning bedake karakter kuwi kena. Oh ngaten. Tegese Nadianto iki lenggah para pakar-pakar kabeh ki lumaku manut dalane dhewe-dhewe. Sampeyan ning dunia hiburan nglipur sing becik, awake dhewe dalang dadi dalang ki mayang sing apik, Pak Dekesna dadi pengatur gending lan tukang gawe karya musik iki ya musik gamelan sing apik. Yen kawake dhewe wis menyatu dadi siji, harmoni selaras, insyaallah memberi warna bagi Indonesia kita iki. Menjadi karya yang hebat tinggi. Iya. Wonten dalang, wonten pengrawit kaya Ade iki kan pengocok perut. Walah malah pengocok. Kan pengocok perut niku. Kan pengocok perut. Wis tunggale toro iki. Bengi iki aja kuwatir to Lek, dapukanmu ning kene iki penting. Apa penting banget. Kowe bengi iki sebagai garwane Ki Tengkleng. Iya. Dadi sok nek sak leker gentonge nek Ki Tengkleng tindak ngayucul ya aku sing ngamping-ngampingi. Iya. Upama Pak Tengkleng iki mboten enten brengose iki kaya kowe kok Lek. Gane iki anak. Menika ugi lenggah. Menika Ibunda Sinten? Bu Yati Buyati Pesen. Alhamdulillah. Sugeng kula Bu. Sugeng kula. Anak wedok ya timun kok jaga imbuh nggih mbok anake wedok gaduke mung semene. Wedok ta? Nek Dek Apri Mbak Tati. Wis ta, Mbak Mimin. Nggih. Wedok ta? Wedok nek Kok gendeng lho senengane. Niki mboten ngira-ngira hormat. Nggih. Gandeng menika Ibu lenggah mbok diaturi Lah. pindhane. Monggo. Monggo. Bu Yati. Langkung prayogi. Monggo. Mentaraman mawon Mas, monggo. Monggo Bu Yati, mentara mriki Bu. Tuluk tan. Biayai sepuh soalnya, monggo. Tepuk tangan kagem Ibu Yati Pesen. Elok ya. Jan sibuk tesih energik nggih menika. saya sepuh malah saya sehat. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Dongane anak putu sedulur-sedulur kabeh. Nggih, Nggih, Budi. Bagong, nggih. Nggih. Wah, iki nun sewu lho ya Nak Apri, Mimin. Nggih tas putih Mbok. Bengi iki aku seneng banget. Nggih. Lho lire, lha iki kanca-kanca dalang nggih to, sinden dadi siji. Yojo Solo dadi siji. Trenyuh raosipun nggih mongkok bahagia. Iya, tegese sesasi iki padha sesasi punjal ya Dek Kesna ya. Nggih. Iya, nggih. Aku gawe wayang wong Jogja, Klaten, Solo. Saiki dalang Jogja, Solo. Lho, Kula Klaten, Mbok. oh, kowe Takon Klaten. sapa? Kula nggih klebet nggih. Kowe isih anggota Klaten to? Klaten. Niku KTP Klaten to? Klaten. perbatasan Bu antara Klaten kali Jogja. Bogem. Proliman. Ning tenan iki pun sewu nggih anu adik-adik dalang menika sedaya kemawon anak putu Nggih. tuwin para rawuh punten dalem sewu Gusti Prabu, Gusti Yuda, Pak Abro matur sembah nuwun menika kala wingi sampun kula wiwiti wayang wong Jogja, Klaten, Solo. Nggih. Sak menika
Jogja Solo menika ing pangangkah sampun ngantos seniman menika wonten garis-garisipun leres ingkang kula suwun ayo iki budayane dhewe sing ditinggali sing ninggali nenek moyang kita nggih to menika kita leluri jadi istilahnya nggih beradaban budaya ya to bersatu untuk jiwa Nusantara. Luar biasa. Peradaban budaya bersatu untuk Jiwa Nusantara. iki netepi tembung sing jenenge budaya pemersatu bangsa ngoten niku lho. Inggih. Pancen budaya menika sak Nusantara ki rak ya ora padha nggih to. Wong kene Solo ya beda-beda, Klaten ya beda. Ana wayang wong topeng. Nah, wayang topeng jalan. Kuwi ya terkenal, ya apik lho. Wah, jan iki seneng banget tenan yakin menika Nun sewu matur sembah nuwun Gusti Yuda menika dalemipun pun dalem sewu kangge jak-jakan anak putu kula. Menawi wonten kang taklenipun nyuwun pangapunten nggih. Mugi saged pentas malih wonten mriki. Lan sing tak krungu iki mau Dek Tengkleng. Terus pundi Bude? Iku jane dalang iki pelit lho kuwi. Lho. Lah pripun lho, Bu? Asli ya. Lah pripun? Sawangen to. Nggih. Mbak Yune iki ra duwe irung kono irunge dhewe ya ora dikeke aku. Bayangno wis ngono kok irung tok kuwi. Pas sampean kok irung tok pripun lho jenengan itu? Aku ngertene ya menyerong tok kok ya bae. Niki Jatahe dhewe-dhewe Bude. sing tak krungu iki mau Pripun, Dimas Bude? jare menika sesuk kanca-kanca Yojo Nggih. dalang-dalang Yojo nggih ta arep didhawuhi main ning Solo. Nggih. Matur nuwun liwat nggonku mesti. Nggih. Aku ngintre ning burine ngono ya. Nggih, Bude, siap Bude. Mangestoni ngoten ta Bu panjenengan? Loh, ayo mesti. Nah. Aku kuwi saiki tugasku ki upama ratu kuwi kari ngamandita. Wah. Lho iki tenan. Sing tegese aku kari ndelok kesliramu kuwi kabeh njur anak-anak iki Suwarawati sing ayu. Nggih. Ana tambah siji meneh iki. Safia. Yuk Safia. Safia. Ya kepiye iki ya wis latihan ning nggonku ya, Pak ya. Nggih. Kuwi sing penting semangat. Nggih. Mulane iki lho. Sing tak gayuh kaya ngene iki. Nggih. Mulane iki aku aja kesuwen ning kene iki wektune terbatas. Nggih. Nggih. Betul. Niki kalih dinten to menika? Eh? Wayanganipun kalih dinten kalih benjang to? Kok orang dina. Dalange dinti kuwe lho, Nok. Iki ora ana eleke yen to genduk Safia. Sapia. Iya. Sapia Rembang. Ayo Nduk, mriki Nduk. Ya, Nduk. Makili Mbah Putri Nduk, mriki Nduk. Ayo ngene. Makili. Dicukur. Budiyati. kuncung. Ini mau jejer Pak Dia apa Tante? Pak Dik gundulmu melocot. Nggih. Diandani ket bar risak. Wes aku apri mimin Nggih. aku tak Nggih. mundur ya. toh. Nggih. Ngerti. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun Bude. Bangun Bu. Tapi ngingetno semangat ya, semangat anak putu kula, adik-adik kula, Siap. Suwarawati, ya, kabeh welingku, kowe padha semangat. Nggih. Kita jadi wanita jangan cengeng, jangan apa? Ak dhewe ora lek. Apa kowe? Lah sing Apa dibeli- ika? sing Oh, kowe dibeli duwe, wanita. Pokoknya kita harus semangat dan semangat Iya. gitu, untuk bekerja. Maka dari itu bersinarlah wanita-wanita Indonesia. Iya. Semangat Bude. Cekap semanten Semangat. matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam budaya. Lestari budaya. Lestari budaya. Terima kasih. Nduk Safia badhe nembang napa Nduk? Aduh, nembang apa, Nduk? Badhe nembang Cileman Mendes. Jineman Jineman Mendes. Oh nggih, aduh nggih. Monggo diaturke monggo. Iki kaya sing tau tak nyanyekke kae nah. Telek. Umuke metu. Yo. Telek. Monggo. Padha Pak Idul. Ayo Nak. Ya, Nduk. Saderengipun matur sembah nuwun Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudaningrat. Prabu lan sedayanipun kula sampun diparengaken derek gladi wonten mriki. Bocah kok turute raung. Bahasane runtut. Sopane Runtut. raung apa ya Allah. Isen Halus. Ora kaya cilikane Mimin. Gogah wedi. Yuk. Monggo. Jineman Mendes.
Ya nak. Tepuk tangan Bapak Kan Ibu. Akarya sam-same sripan sripit indah parati ayo tulus sing ati jujur balencani. Iya. Dasar lencer kuning nemu kiring pindah pindah masih tepuk tangan kagem Genduk Safia. Safia. Nuwun Genduk Safia. Nggih, sembah nuwun. Pripun Mbah BG? Pripun Ela, Mbak BG penyanyi? mujizate Gusti Allah pancen luar biasa kanggo Genduk Suarane Safia. hebat. Terus belajar ya Nduk, aja kenduk. Insyaallah Gusti berkahi tindak Amin. lakumu lan dadi seniman hebat ya Nduk. Sukses ya Nok. Nggih, alhamdulillah.
Saderengipun pesan kula kagem rencang-rencang sedayanipun Nggih. khususnya penyandang disabilitas Nggih. tetap semangat, Amin. percaya diri dan percaya bahwa produk Gusti Allah niku mboten enten sing gagal. Amin. Tepuk tangan. Amin. Hebat. Motivasi kagem sedaya kemawon lho. Produk iya. Gusti Allah ora ana sing gagal. Kabeh Iya. Semua ada hikmahnya. Iki ketoke mung sak tembung ning anu ngembet karo Biung Cangik lho. Lho ngapa? Kan babakan Produk apa? Gusti Allah ora tidak ada yang gagal. Nggih, leres. Lah mula Tengkleng ya aja ngantek kendo, kudu semangat. Aja Semangat. ngantek gagal. Gagal sing napa? Lho gagal sing urip dhewe kuwi kudune mumpung jagat digelar ya Karo mimin kok ya. mimin mangsa Intine wong urip aja kebak ing pangresula. Iya. Nggih to lah, nek Iya, terus iya. dikek apa Iya. komplit kadang yuk ngresula. Terima kasih. Makasih. Sapia. Aduh, Sekarang minta ini ana meneh Mak Cange. Sapa? Iki Menika Mbak wonten Eka titipan Suranti. Mas Nggih. Mbak Cangik karo Mbak Limbuk. Diwasrin. Nggih, menika wonten titipan yang sering bekerja sama dengan dalam yudo negara. Nggih. Antaranipun. 1. Gembira Lokaso. Oh nggih. Nomor 2 PT Debak. Nomor 3 Gading Riko. Nomor sekawan Hobiku. Nggih. Nomor gangsal Sania. Lajeng ingkang pungkasan PT GTG. Menika ingkang asring bekerja sama kalian dalam yudo negara. Setiap ada pentas ten yuda negara nggih. Nggih. Supportnya luar biasa Gusti Yudaningrat. Sekali lagi saya mohon tepuk tangan untuk Gusti Yudo. Waduh, Amin. luar biasa. Nggih. Sebenarnya Gusti Yuda. Nggih. Nah, niki Mbak Tatin kali Mbak Eka yang apa? Ya. Ah, sisan yo. Atin karo Eka dek sisan Kyai loro. Monggo Bu Tatin, Bu Eka. Yo, Tin. Ayo, Kak. Eka sik lemune kaya ngono cah. Lah, Ya Allah Cik, ya Mama. Gusti ya Robi. Kak, kok lemune itu, Kak. Aku ngendi jatah iki? Arep lemu nek wong ayu nggih tetep ayu nggih, lepo. Lho lemu ngene iki ra tegese iki wis makmur gemah ripah lo jinawi. Amin. Ya Rabu Tatin. Betul. Aku ki mbiyen ngira Tatin ki lemu jebul sik kalah lemu karo Eka Suranti. Nggih, nanggon tengen HP memang lemu tapi Nggih. aslinipun nggih ngenten menika. Oh. Nek ning HP ketok XL nek ning kene asline Kok jebeben. Padha ae. Jenengan niku namung delok njabane. Oh. Lah, lah kok mancing. Jerone. Jerone sing rawut. Waduh. Ayo, iki bawa berdua ya. Nggih. Nah, berdua. Gandeng menika wonten lenggah pangripta. Nggih. Lagu, Lah, langgang. langgang. Nggih. Sok aduh nyambut gawe nganggo lelagon kuwi lho. Heeh. Iki sing ngripta lenggah ning kene Ki ya. Susilo Ki, Tengkleng. Ki Susilo Tengkleng. Loh, Pak Susilo Tengkleng nang kene. Calonku iki. Oh, alah. Bu Tatin idolan. Nek kuwi jatahku. Oh ya, siap. Aku anggar musuh sitok mati tenan kan. Kaya kok gelem ya karo kuwi. Ora apa-apa. Ade celak Pak Kisno Pak Iya, Guru ya, juga. ayem ya. Sekedar Pak. Aman. Halo Ayang. Ya halo juga. Ada. Gimana kabarnya? Alhamdulillah Pekli. Apa kuwi? Apik sekali. Oh, alah. Ngoten kok lali betul ya. Iki Nggih. iki lagune dipen pas gandrung karo aku. Oh, ana panggodane katresnan, ana imbang ana katresnan kuwi kang Iya. ripta penyanipun Ki Susilo Tengkleng. Ku riptane Pak Bagong Darmono ya diaturke, riptane Pak Kisno ya diaturke, Diaturke. karyaku ya Ya. dipamerke. Kowe yo gawe karya. Apa? Durung dadi kosek. On the process. Dalam wacana. Ayo, Monggo Mbak dipun Eka. wiwiti. Nggih. Imbang ngono katresnanku. Nggih, ngangge bawa. Nah. Menika Bawa ingkang apa terserah. Nggih, Mbak Eka Rumien mangke pun lajengaken Mbak Tatin. Ayo Mbak Eka, Iya, Kak. diwiwiti. Saben dina Tepuk tangan untuk Mbak Eka. Wah, suarane hebat. Rumen dek nalika ngripta lagu menika mbayangken menapa menjen. Bayangke Ka iki yo wae. Heeh. Ora iso. ora iso pripun. Kayak sing dibayangke cah Sragen ora ngerti. Kenangan. Berarti ora aku lho ya. Oke, men. Iya. Enak piro
Piro to, Pak? Mbiyen nganti arep ketangkep hansip barang kok. Ngerti aku. Iya. Ayo kulon praga. Wah, wong loro ki dengaren rukun. Oh iya, lah biasa kan. Apa belum kon adol padu ae kok ya. Nang kene ra pareng nangane Gusti. Ayo, sentolo. Kak Tatin. Pengen urip Masa lek Mbak Tati nyuara meneng ae. Oh, masa anu Kono master kok. Lah jarene Dwijone iki ya Mbah Ime. kudune ra gelem kalah no. Aku memberikan talenta-talenta muda sik kesempatan kok. Oh merendah. Guru ki kaya ngapa ya suarane. Iya njajal ya. Kan Wis kaya Nyi Chandra no wae. kok jegok ku piye? Chandra Mawa. Kucing. Karakternya benten-benten. Iya. Iya. Apik. Kaya Bu Chandra tenan. Lho ciri khas lho Pak Tengkleng. Kaya ora tekan ning mergo cerdas ki dadi lan tekan nggon. Ya, Kaya ora tekan ning bablas ora tekan tenan. Iki ciri khas ning cirine tok. Khase keri. Mbak Tati apa ndak inces? Inces no. Ya. Atuh-atuh kok konten kok. Apa tega lan pun Lah iki ora enek eleke yen to sing gawe ya kudu melu bawa. Iya. Yo, Sing nutup. Ditutup ayo. Kleng. tutupane kowe kleng, yo kleng. hati kurang bisa lali. Jos, nek iki mriko mendolop. Pak Tengkleng jos, Di Apri jos, Mbak Eka jos, Mbak Tatin jos. Aku ora patek jos ning ketutup tercover oleh pasuryan sing indah. Dadi iso akhirnya ya tetep iso anu sama rata. Sama rata ya. Monggo Mbak Tatin diwiwiti bawa Iya. anu langgamipun monggo.
Matur nuwun. Mbak Tatin mbok bilih saged nyuwun pirsa karawitan menika dumadi saking karawitan menapa, Mbak? Monggo. Menika anu werni-werni menika gabungan. Oh, werni-werni. Gabungan. Terus dijenenge apa lho, Mbak? Di berdondi laras. Yo Berdondi laras. So berdondi laras. Rawitan kok rena-reni. Ya nggih. Soale kono sok ngene-ngene dadi. Oh, ati mubeng-mubeng. Ning sakmenika dados tunggal wonten dalu menika dadi lan kompake. Oh, nggih. Gak isih timur kabeh ya kan. Timur kabeh. Ana pacarku kae, Ganes. Ambak mung sak karawitan ning ya kena kanggo conto lho, Mbak. Pripun? Yen pundi, Mergo ya ngene iki ketok rukune para seniman seniwati Jogja. Tepuk tangan untuk Wah. seniman seniwati Jogja selain dalang. Ntar kita sih muda tumaruna. Wah, seneng kabeh. Ngene iki dibutuhke jaman saiki dibutuhke banget mergo negarane dhewe iki nek ora ngantek dikencengi karo budayawan kabehane iki bakale ilang jati dirine ngoten nggih, Bapak. Ya. Nah, Wah iki mau wis pirang-pirang diaturke ning ya kok aja nganti disemprit karo Tara lho ya. nggih. Menika tesih Ora kanan. prit lho. Ya, Nggih. sekiranya jek ana 1 atau 2 lagu lagi Ya, dipersilakan. Anu, Apri, Gusti Yuda dicaosi lagu apa Ngaten. remenane? Oke, Nggih, monggo. Gusti Yuda. Boten kira-kira hormat Gusti Yuda. Kersakaken Kersakaken lelagon menapa? Menapa katuran minggah? Mbok menawi Monggo Gusti, katuran minggah wonten panggung. gembira lho. Oke, kita Golek lho lagi. lagi. Ora tatin ora nges nek iki. Nggih. Mergo kono kuwi duwe sedulur nang kono. Dadi tukang nyeweki karcis ngarepan lho maksud iki. Padane rupa. Ayo para penggarong siap. Nggih. Penggira. Gembira kok diaturke pamundhan saka beliau Gusti. Menika Yuda lagu Ningrat. panutup nggih. Nggih. Yung. Mangke ditutup laguku, Pak. Oh, ngoten. Nggih, Oke. lagu Jagung Bakar. Iki lagu sing Hamin 1 ya. Nggih. Yuk, kaya apa? Dindingane. Gembira luka. Lele. Wonten kita Cekeng pundi, celok? Wingi dolan nang ndi? Ya. Ya. Nggih. Sing lanang apa wedok sak-sake? Wingi dolan nang ndi, Mas? Neng gembira Dina minggu torne. Sampun menika gembira Nggih. luka. Ya. Oh nggih. Terakhir lagu Jagung Jagung Bakar. Nggih. karya Ki Dr. Sukisno. Nggih. Larasnya apa, Dik? Pelok 6. Oh, pelok 6. Iki Monggo. inspirasine tengok-tengok ning alun-alun kidul. Wah, ada. Dadi lagu Jagung Bakar. Ayo, monggo diaturaken. Yo. Lalu ngono angat tur mirasa. Mbak yu kula tumbasi jagung bakar mentega dengandika song bakare kanthi rasa enak gurih
Oke. Mula tumbasi jagung bakar mentega aja nganti kosong bakare kang rasa enak dure dalah tuh iya langgam Yo, kur. Yo, ayo prakanca, mumpung akeh jagunge dasare dina malam itu bakule bakule seneng atipe jagung bakaran mas jagung bakaran kandhane kang sekar kadung tuwin kembang-kembang menara kang suwara winar lanaya tayatan kati kusuma nangambar-ambar wurung kuku sing dupaku melun kelon-kelon awara mega leremembo batara tuh nimas pepucan ningsun teka temen sira yayi apa dosanipun kakang teka sira tinggal luwung pinan juta dewa yen kongsi datang pinangge ucap nalika semono tangono kang kira ucap
ingkang sami suka sinden sesedaning angkedatan kadi. Ana nggih cariyos candhaipun semoga borong enipun merba. Long-long ing griya. Bapak keprangguling mungsuh bapak bentar bapak kaning aloko ala durung sangun kulumaku dadak ana sadra ana adya goleng kang metuwe lawan lakuku mara kake kowe ngaku kowe sapa langsung ngendi panem takon aku yo aku adya bala saka negara ngendi iki mau negarane Wangganapura. Wangganapura apa sing sijine? Wangganapura sing kiwa.
Wakana Pura. Kowe sik, Dik. Aku mau ngendi? Tuk Sudomo. Tuk Sudomo. Nah, betul. Balik takon. Wadya kula saka negara ngendi? Aku saka negara Kemau. Ngendi mau jenenge? Wanggana Pura. Wanggana, Waranggana. Wanggana Pura. Yo, dasar kepara nyoto. Sopo jenengmu? Kowe durung sida ngaku. Oh iya. Aku sopo mau ya? Tuwanggung asaranku. Sopo? Sore aranku. Omongan ora cetha iki. Ora ngerti jenenge kok. Bare takon kowe sapa? Wah, takon karo aku. Iya. Asaranku. Sopo? Iku sapa kowe? Sopo? Saya. Ora cetha, kowe ora cetha, yo ben. Duwe sedya apa dene kowe nyegat lawan aku kum? Sedya aku bakal goleki sing jeneng Semar Badranaya. Walah dalah. Nunggal karepmu ngarep ganggu anggonku duwe gawe. Kaki kuwi sumingkira. Sumingkira kok ngarep aku timbang. Tak untapke nyawamu. Asemi. Wani senggeliye. Senggel ayo. Padiake. Bantule. Senggel sisan. Padake bieh. Wani karo aku apamu sing tak wedeni? Babu apa? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu Syalena Prabteng alis. Mati aku. Mutar oh ya oh dia sabato untuk calon oh dia mati ya. Oh, biar mati terang aku.
aku nek sabetan kalah karo kono, kalah karo kene. Arep bukaman ora sah. Pandhawa tata ganti wisaya Indriyaksa sara maruta Bawana bana marga ana edan parat edan wetatidah wadadidah ya to ya ana sak tengahing wana lho nggonku tumuju ana ing Karangan Dempel kaya-kaya ana kang nunggal karep ora usah dadak gokean sahur wus wis sak drowe mati tanpa aran ayo le ngumbar wirang le ora isin kowe. Ya apa? Iki mono sing mirsani para her-her. Piye? Kowe arep nyonto sabetane sapa? Rawuh kabeh. Sabetane Pak Kangko, rawuh. Sabetane Om Bayu, rawuh. Sabetane Market rawuh. Umbar wirang. Lunyu minggir aja ning kene nggone lunyu gupak kutahan es teh